Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi arsalal huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad-dini walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru misliha wa man sanna sunnatan sayiatan fa alaiha wizruha. Al hadis au kama qol amma batu. Wonten pangarsanipun para alim ulama min warasatil lamia tapi lahos wonten ngarsanipun Hajah Rufi'ah Tardhali ingkang kawula sunggemi lan wonten ngarsanipun Bapak Kiai Fifuddin so Bapak Kiai ingkang rawuh sedaya ingkang kamula mulyakaken lan wonten ngarsanipun para Bapak Ibu wali santri, Bapak Ibu alumni lan saha Bapak Ibu ahli pengaosan Minggu Manis sedaya ingkang kawula mulyakaken. Mboten ketilaran dumateng sedaya santri kakung Sumawana putri ingkang kawula banggaaken. Saderengipun kawula matur sesarengan kita ke inggah ke puji dalah syukur kita kanthi ucapan bilisan alhamdulillahi rabbil alamin atas sedaya nikmat ingkang dipun paringake kula panjenengan sedaya sehingga waget nindakake waget nguri-uri waget ngestantunaken wadhaifas suyuh kanthi mboten alangan setunggal punapa lan mugi-mugi kanthi wadhifah ingkang kawula aturke kala nembe saestu-estu
kulolan panjenengan sedoyo tansah ditambahi kegiatan lan diparingi karidan dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Rahmat so salamipun Allah. Mugia kunjuk katur dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas rahmat so salamipun. Kawula lan panjenengan sedaya tansah antu-antu syafaatipun awit donya ngantos akhiratipun. Lan mugi-mugi atas perkempalan kula panjenengan saestu-estu benjing kegolong ewanipun umat ingkang nampi syafaat. Allahumma para rawuh kakung sumawana putri ingkang kawula mulyaken. Enjing menika sesarengan kita miwiti pengaosan Minggu Manis kranten jane nggih kala wingi sampun enten Minggu Manis wonten ing wulan Sawal. Nanging dal dereng saged nindakake enjing menika sesarengan kita wiwiti nyuwun ridhanipun Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya antukipun nerasaken menika tansah dipun paringi ridha dhateng ngarsanipun Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi gfirli wali walidayya. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang kawula mulyaken. Kranten keadaanipun zaman ingkang kados mekaten kadang kaya badhe kempalan, badhe lapanan napa ora dilabu-labui. Lah murunge ra dilabui penyakite ya lunga. Nggih napa nggih? Ijeh wae. Ya sareng-sareng wis mending labuh. Dewan muga-muga kanthi berkah labuh kula lan panjenengan diridhani dening Gusti Allah lan penyakite diangkat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita bika umil kitab hadratin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati asma'il husna wa khotimah. Wa la ulama ila amilin wa jannah. Abi Syekh Mustofa Syekh hadratin wa jannah. Abi. Wa san musannif hadzal kitab lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. Kadose wingi dugi wa idz ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum taskurun ingkang neraske kala wingi nane saksampunipun Kanjeng Nabi Musa slamet dari kejaran Fir'aun sehingga Fir'aun sudah dimasukkan ke dalam nopo lautan lan ngono meneh wis ana ura-ura meneh rupane Musa sa miri slamet Nabi Musa alaihis salam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ataina lan ning dalem mari kalane maringi ingsun Musa ing Nabi Musa alaihi salam maringi alkitab ing kitab
Kitab Nabi Musa at-Taurat rupane kitab Taurat. Wal Furqan lan kitab Furqan. Kitab Furqan berarti kitab suci al kanggem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi utawi lafadz wal furqona iku ngatku tafsirin ngatoh tafsir wal furqona tegesi menjelaskan ae al-fariki tegesi kitab kang misah bainal haqi ing dalem antarane barang kang hak wal batil lan barang kang batil wal halal lan barang kang halal wal harami lan barang kang haram dikatakan furqan masalahe misah mbelah antarane barang bener karo barang salah barang apik karo barang ora apik senajan toh kadang nek wong apik karo wong ora apik biasane akeh batire sing ora ngene kok nggih wong sing akeh ngajine karo wong sing ora akeh ngajine akeh sing ora ngaji. Ane jane setitike halal haram sing akeh yo ora ono Bu. Nek sekali haram yo tetep haram. Nenek. Lah, ya pompong ono kok. Lho pompong ono. Ya kene yo ora ono haram setitik ngono ora ono. Haram, haram dalem nggih tetep haram. Ya. Den diteraske la'allakum tahtadun menawa-menawa sira kabeh iku tahtaduna padha oleh pituduh sira kabeh bihi sebab keturunan kitab kenak ngendikane kitab minan dolali dari kesasar atas diomongi manut nggih napa nggih kadang diomongi mboten manut. Lah sesuk meneh. Dadi kadang manute jaman akhir kaya niku. Kadang sepisan manut sesuk ra patek manut. Sesuk meneh. Kadang lah terus konek tambahi terus ra patek manut kok akeh oleh ora manut. Jadine munggah munafik naudzubillah min
Jadi kranten zaman akhir menika ane dikatakan nek cara cara ngendikanipun saih kesepuan ling ngendikake kados mekaten. Waridu wadhaifas suyuh. Gaya oleh pitutur saking ngarsanipun Gusti Allah minat dolali dari kesasar. Wa il qala Musa li kaumihi ya kaumi innakum dzalamtum anfusakum bittikhadikumul ijla. Wa il qala nalikane ngucap sapa Musa Nabi Musa alaihi salam likaumi maring kaume Nabi Musa alladzina ya kaum silaladzina apa tukang podo nyembah sobaladzina al-ijla ing pedret emas ngendikane pripun makil kaul sekalingan para kang salim jadi apa kae kawang idul ikrob ya kaumihe kaum ingsun sene jantoh karokat kasro tapi nyimpen yak muda kali jadi semune moco dong tapi nek kapan ra ngerti makna cuma takfit saja iku kadang mana sekarang di zaman sekarang yang digencarkan itu adalah takfit yang penting apal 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 tapi kadang apal ora ono akhlake iso madoroti naudzubillah min dalik banyak yang terjadi kadang coba tergiur dengan hafalan tapi ora podo nindake isine Al-Qur'an ane kata bersolawatan tapi lin maca solawat iku mau kur seneng karo tabuhane karo greng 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 lah sehingga ora takziman li ismi krono ngegungke dateng asmane kanjeng Nabi tapi ya nek ngono ora kelakon wedi karo Gusti Allah ane omongi sholawatan esok-esok rada subuhan ono pora kan lah dua sholawatan sesuk ora jamaah. Sholawate sore le rampung. Sopo ngaji sore la umayat do kari ora asar asaran. Ki opo ngono? Ku jaman suwargi Pak Mbah ning ngendika? Wis kowe marakno pembawa napa? Adolu nasarke kaya-kaya apik tapi malah jalure neraka. Kaya apik nggih. Dadi yo meneh
Wong ngomong ngono nggih mikir karo wong sing diomongi. Ora kurs karepe dhewe. Wadang gemer. Kiai ngaji saking larise dibandrol kene sak jam kono sak jam kono sejam. Sedina sewengi nampani wong 5. Keter Pak Sodik iki. Lha niku rami kiri jamaah iki engko piye? Sing uman sore iki terus doa aduh ora niku mboten. Ana na'udzu billah min dzalik. Quran. Ya kaumi, hei kaum ingsun. Innakum dzalamtum anfusakum. Setuhune sira kabeh. Iku dzalamtum padha nganiaya sira kabeh. Anfusakum ing awa-awa ira kabeh. Dikenapa to? Bitikhadikumul ijab. Kelawan dadekne sira kabeh al ijla ing pedhat emas. Pedhat emas ki apa? Nggo gawe sesembahan. Ditinggal Nabi Musa topo ning gunung Tur Sinai. Musa Samiri duwe cetakan duwe gawean pedhet emas. Lah ningali nek cara tafsir munir kan dijelaske, "Hei Musa, ayo belahan tongkatmu nggo belas goro." Nah, wis mbelah. Lah terus jarane Nabi Musa gede-gede. Lah metu lebune kowe-kowe dimake dening Musa sa muri wadai lah jebul ana kanggone lah nang kono ya dirumus masalahe kok dirumus sesuk pedhetmu iku iso muni kok anggere dicupukno kowe Musa Samiri ya wis sawise dalah kowe lan apa segorane dibiyak monen malu. Malu Gusti Allah nurunke angin. Wis kesawise nurunke angin dalane dadi ora jeblok. Wis kaya aspal. Atlet wis walus banget kualan kiri. Wis sawise bali des Kanjeng Nabi Musa ning dur. Ayo antemke meneh. Wis saya ngono wis ora terus lep meneh ning yami. Nah. Basa kados mekaten. Wis terus pedhete di delei cangkeme lebune gejol-gejole jarane Nabi Musa agi diburu Fir'aun alakna. Dalai terus muni. Lah pedhet munine priye maksud? Malah ngantuk kok. Lho pedhete muni, "Hei ngandelmu ragi kaumku. Sing dadi sesembahan ki iki pedhet ki, ayo padha nyembah ki maring pedhet mas ki." Lah mangkane Nabi Musa ditapa ning Gunung Tur Sinai. Aki ditunggal lunga kiyai ini sing nang omah-omah maneh ra ana kiyai. Pokoke radine nggih menika Nabi Harun alaihi salam. Teng mriku kebingung Nabi Harun. Sawise kaya niku wonge bubar kabeh. Lho mangkane jane wonge ya wis dinteri kok nggih. Wong-wonge kaume Firaun wis do kemelem ngono kok wis oleh wis kalong akeh ngono lho. Ngono kok jenis ana sing ngeyel. Eh, pedhet mas ki dadi pangeran ku. Lah suwise teng mriku. Terus Nabi Musa kondur. Terus njewel. Napa kanggute Nabi Harun alaihi salam. Kenapa pokok ramar diparani aku? Lah mbok mau parani aku men kaumku ra ilang kak Kang Musa
Lah nek seandene mau kula marani sampean, kaum sampean entek mlayu kabeh niru nderek Musasa miri maneh ning kono ning Alfiyah ning apa kitab Nahwu dicontono hatta yarjia ilaina Musa contone ka hatta ku goro-goro ni hatta yarjia ilaina Musa sehingga pulang nes esek kono wah Musasa buanting wae pedhete jajal muni ora gelem wong sing ning jero belis kok pro nabimu Musa mlayu muni yo wis ora wani kon muni wis ora iso ngono ane cara nek jaman perjuangane Kanjeng Nabi ana berolo kok muni ngono terus peraki ora ana jebul yo jim nes ngono langsung peraki duantem jim liyane sampean kok ngalang-alangi jim ngantem jim ya niki. Ilahan ning dadi pangeran fatubu mongko padha tobat sira kabeh ila bariikum maring kang dadake sira kabeh min ibadatihi saking nyembah khaliq faktulu mongko padha matenono sira kabeh angfusakum mengawa waira kabeh ailikot lil bari minkum al mujrim dalikum khairul lakum inta bariikum dalikum tai mengkono kotel iku khairun luwe bagus lakum ketue siro kabeh inta barikum mungguwe pangeran siro kabeh daripada sampean nyembah pedet mas pateni awai kulwe ape daripada nyembah pedet mas faukokum lifi'li dhalika wa arsala alihum sahabatan sudaa sawise ngono terus diturunke mega saka sultan li alayub sira ba'dhum ba'dhan wayar jamuhu kata kota lamingkum nahwa sabina alfan wis domongi ngeyel ora gendem lah terus itu undang kue angin sing gede mega saka sudan wis terus do mati 70,000 do mati fataba alaikum mongko tobat alaikum inna huwa tawwabur rahim sing urung do mati do tobat podo ditrimo dening Gusti Allah innahu huwa tawwabur rahim Allah iku moho sing akeh nrimo tobaté lan moho akeh ulie melas iku karan menungso nggih sapa sing ora duwe dosa kadang kaya tiyang sepah nggih mestine duwe salah karo putrane kaya kiai kadang ya duwe salah karo santrine nek kadang niku ya tobat ora ino nek njaluk gelem njaluk tobat insyaallah Allah tansah tetep nerima tobat nek iki gandeng ketekanan bulan sing mulya kaya upamane kula jenengan sing wis daftar haji biar haji kapan we urung ngerti nggih napa nggih lah iya sing wis daftar ngono lah lah sampeyan wis pirang taun nyong wis 5 taun kok lah lar daftar iki kapan lar mangkat jurareti lah aja maning sing urung daftar arep 80 taun apa rek. Mangkane iki be wis 2 taun ra oleh ka haji. Pramila gendeng wis arep tekan, siki wis tanggal piro nggih? Tanggal pinten iki? 24 napa nggih? Dadi ana wulan sing mulya, ana ibadah sing mulya iku iso
kaya nindakke haji karo umroh. Nggih Pak Bu nggih. Ane nggih. Kanthi nembe nderek mirengke kaum Nabi Musa alaihi salam basa wis di udani do mati kari sing isih padha sadar. Ya muga-muga kula jenengan wingi sing wis do wirawiri ben esuk kan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah kula jenengan tesege gesang. Pramila gesang kula panjenengan sareng-sareng kita tambah. Dadi enten riwayat ngendikake mekaten. Innallaha taro salasata asyurin. Allah kuwe milih wulan telu. Lumangkane nek setahun pirang wulan, Bu? Ngantuk mboten, Bu? Mboten. Nek setahun pinten bulan, Bu? 12. Lah Gusti Allah milih kok kur telu. Sing utama kaya wingi wulan Ramadan sing dicupuk 10 akhir. Lha kena apa digolek Lailatul? Lah kaya Muharram tekok tanggal 1 tekan 10 Muharram pokoke ya tanggal 10 wulanmu. Lah terus ya niki wulan Dzulhijjah dalam meneh 8 dina meneh kok 7 dina meneh tekan lagi di seminggu meneh tekan tekan wulan Dzulhijjah. Lu kena apa kowe iku diutamake antarane tanggal 1 tekan tanggal 10. Lu kena apa? Sebab ana dina tarwiyah, ana dina ngah. Enten apa, Bu? Dina tarwiyah karo dina ngah. Tambahi siji meneh, ana dina nahar. Ya sesuk upamane urung iso tuku ya ya kurbane, kurban tempe. Kurban ndok. Ya nek sing wis niat mampu duweni kejembaran ayolah kranten nek kurban mulane ajih ya kuwi tanggal 10 tekan tanggal 13. Oh, wektune tertentu kaya haji lho ngono kuwi. Dadi ora iso siki mangkat haji engko 10 dina bali ora iso. Kudune ya mengko enteni tanggal 8, 9, 10, 11, 12, 13. Lho kok intine haji ning kono kok. Dene ngaten ngasih 40 dina. Walah seneng kok wong kon 50 dina ning Mekah ya seneng kok. Upamane wong kon ibadah ning tanah haram kono kok ora seneng, berarti naudzubillah saking katahe dosa sing dipikir ukur dunya. Insyaallah seneng kok. Wong kadang sing duwe-duwit ngono kepengin mangkat maning ora kang, pengin. Tapi lha arep mangkat maning kapan yo ora iso, paling wong sing urung we pirang-pirang kok. Disekot kanan ki, kiri. Niku kados dingendikake kaya dina Arafah wae. Dina Arafah diriwayataken saking Abi Hurairah radhiyallahu taala an ngendikake man shalla Arafata sapa wonge salat dina Arafah arba'a rakaatin patang rakaat yukra'u bikulli rakaatin saben-saben rakaat diwacake apa sepisan maca Fatihah ping kalih maca kul huwallah ping 50
Jadi maca Fatihah sepisan kul huwallah ping 50. Berarti nek patang rakaat berarti pripun? Ping 200. Rong salaman. Lah wektune? Wektune ma baina dzuhri wal asar. Antarane wektu dzuhur karo ngasar. Ane nek kula biasane nindake iku bar salat dzuhur. Bar salat dzuhur kadang diundurno dhisik, ku ben kowe rampung, ku terus asar asaran. Lah iki maksud nerangno salate dhisik, puasane sik. Ya puasa, ya yes, puasa. Puasa pun lau syukur kat tanggal 1 tekan tanggal pinten, Bu? Ojo tekan tanggal 10, Bu, kok kesregepen kowe. Saking tanggal setunggal dugi tanggal 10 ora kena. Inna dina di apa? Ya dal id laisa. Laisal id ora kena poso. Dina riyaya. Wis poso. Poso sidina, poso ping rong dina. Poso ngasi wolong dino, masya Allah, wis saking gede nih ganja, rane, uranono, sing dinehke ganjarane, ning liyane waktu dino ngarofah, dino nakar, dino tarwi, iya. Ane teng mriku ngasril, apa awal, jadi nek Ramadan ngasril awakhir. Nek Roma apa? Dzulhijjah awal. Awal asri. Ngaser sing awal. Jadi 10 yang depan. Pun sawis puasa, tapi ya jajal nggih. Kula wong arep puasa ora kuat nyung tak salat bae, pripun Pak Kyai ora apik. Mboten ha, mboten apik ngono lho, wong pasane kowe sing marakno mandi karo kok nggih. Lho kenapa apa poso? Nderek bela sungkawa, nderek melas dateng Nabi Ibrahim alaihis salam soho Nabi Ismail alaihis salam. Insyaallah kuatlah poso lah. Ya upamane ora kuat ya aja meng sawah prei. Dadi rong dino sunat apa tarwiyah karona rofa tarwiyah ora lah ngarofa ya wis lah ngono lah sedina lah wis kok upamane sangang dino kok ora kebangeten santrine kaki tarduli ngono ayo le sing adoh sing kebumen le kok sedina ora maneh-maneh ngono lho dadi santri mangun ranan nah. Wes. Iku sing cilik-cilik gatekke. Wes esuk kak ya biasa tak omongke. Lah basa kaya niku dingendikake pun kata Allahu lahu bikulli harfin khasa alfa hasanatin saben-saben sing diwaca sak hurufe kuwe arep digenti kebagusan. Bagi maca bismillahirrahmanirrahim hurufe wonten pinten Pak Kafe? Lho, huruf aja itu gitu 18. Aja maning kul huwallah ping 200 masyaallah. Ane kula kalingan nggih wirawir tak baleni rapopo lah. Cara ning pondok jarine anggere salat ngarobah kuwi daftar swarga. Sopo sing arep daftar swarga? Nggih. Yo salat Arafah suwi-suwian. Dadi kuwatung asih sikile jeneng aja maning upamane sikile pas semutan lho karo geder-geder ya ora kuat karo lenggah ten napa-napa lah sunat kok iki wajib iki kena kok des tindake saben hurufe kuwe arep digenti sewu-ewu kebagusan. Warofa alahu bikulli harfin darajatan fil jannah tur saben-saben hurufe ning kono badhe digenti derajat
digenti panggonan sing luhur. Mabena kulli darajatain masiratu khamsi amin. Antarane derajat siji maring sijine niku 500 masiratu khamsi mi'atin 500 ta taun pelangan pelakon. Lah wong mlaku kok kene Jakarta ya ora ngasi 500 taun. Duh, nek menawi disipati wonten ngalam dunya niku ora ketemu kok. Wallah a'lam bimu rodi. Wis ra iso lah. Ngene. Wis. Dadi arep dinaik derajat sing luhur pelakon 500 taun. Lah terus wise meneh iji ana apa meneh? Iji ana meneh. Terus wa yuzawwijuhullahu bikulli harfin fil Qur'an khawra'a arep dirabekke saben-saben huruf sing diwaca saka Qur'an arep wujud widadari. Angger wong wadon sing nindakake ya berarti arep rupa widodara. Saben hurufe sing diwaca Qur'an nggih arep dadekke nggih. Niku ngendikane. Pengendikanipun kitab Al-Qura Liqa Siti Ummul Qura 318 shohifahnya. Niku patah sing do nindakake termasuke nggih nuwun sewu wulan mulya ben cepet covid-e ilang dungane. Ngene lho. Dadi mene nek upamane covid ngono tanpa lali ngopo-ngopo kula sing ora setuju jane. Jane ora setuju lan masa masjid kon komplang. Wong mainan terus. Lah. Langke. Kira-kirane nggih kira umpamane ora usah wedi pasrah. Sesuk ya ana pati, besok ya ana pati, siki ya ana pati sing badhe ngersake Gusti. Wong kadang ngene kepengin mati siki oleh bayaran selawe juta. Dadi 200 ya. Seket ya. Kuwe kok masalah ini kadang naudzubillah. Kula mboten nentang niku. Monggo nek kira-kirane ra mantep ya patuhi protokol kesehatan monggo aturan monggo. Ora nentang ora ono. Ya ono, ono penyakit ono kok. Tapi nek kula njenengan kan tetep ora iso ningali. Ane nek jaman wong sepuh niku lho ngendikake, Kang sampean mriyang. Nggih, lho berarti sampeane diparingi ganjaran ya. Iya. Cara wong tuwa biyen ngomongi ngono, jane bodho tapi dieng ngono ya bener kayane. Oh iya ganjaran biasane oh yap-yapan basa mriyang, tan ora yak-yakan. Dadine oleh ganjaran. Dadi tambah sregep. Ayo kita tambahi ben muga-muga penyakite tan diangkat dening Gusti Allah. Wis kapan salam rampung isih ana wiridane. Iki wiridane winginane urung tau tak terangke kayane. Dadi wiridane bar salat ngarofah niku enten, Bu. La ilaha illallahu wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Apal mboten, Pak? Lho kowe gak padha wae nek upamane wiridan hari biasa nggo genepi 100 dadi 99 apa apa subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah genepe 100 dadi wiridane niku dadi sareng la ilaha illallah huwahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in ping 100. Lah saka kitab apa? Ya saka kitab nembe Ummul Qura shohifah 318. Lah lebar kuwi apa? Donga maca selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Apal bu? Jajal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Peng pinten? Peng sah satus. Mana? Ija siji meneh. Lah peng sing siji. Dadi peng tiga. Wiridanipun sholat Arafah niku napa meneh? Nggih menika mau surat ikhlas ping 100. Kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niku wiridane sholat Arafah. Jadi kanthi pepanggihan pengaosan mana ko nggih menika gandeng Allah milih wulan mulya, muga-muga kula jenengan iso limulyakno wulane, ateges iso nindakake puasa, iso nindakake salat Arafah. Lah syukur iso nindakake salat nahar. Lah salat nahar niku wau sing bisa dadi gantine haji karungun umroh. Gandeng wala kula ya kapan ora gitu kuro dope dira iso kokon haji setelah sergepo moco subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu ak ono ya insyaallah badhe kaya wong haji karungun umroh kaya jadi naik konyo kan jauh berapa dulu kok malah duit-duit teman-teman yang tak lihat sih mau cesukan ala wailah duitnya woto subhanahnya diwocok terus ini ketahuan bakile gini lho orangnya tak oke. Para hadirin hadirat rahimakumullah ingkang terakhir kados wau sambutan saking alumni kek pun daturke dateng Bapak Afif Ibn Jelalah ketuane Yura Rabu Pak Fedi Yura Rabu Bapak Kelalen jane kula kur undangane jajal ditambahi piye carane alumni kita teko kabeh bareng-bareng lah anake tan dokon mangkat tenan tan mangkat dingseni meneh kabeh ndal apa taun menika ya biasa tegesipun tetap menerima santri baru putra maupun putri. Oke, ragilem gowo ni bangku neng kulon kon, dilapor dong lekor kaya neng buri. Nyatane kosong lekor nyendok disit ora isinnya. Oke, jadi sarang-sarang gon nopo. Nguri-uri tinggalanipun tiang sesepah lan muga-muga kula jenengan bisa husnul khotimah. Pun kula kinten cekap semanten kirang langkungipun nyuwun agungi pangapunten monggo dumadi sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa ashabina rasulullah asma'in hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sultanik fir lana dunubana wa li walidaina warhamhuma kama rahamna shigara nas'aluka 'ilman nafi'ah wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan hasanah. Allahumma razuqna rahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin waj'alna minal 'ulamal 'amilin shalihatika shalihin waj'alna min ibadikal muttaqin wal mukhlishin. Ij'alna auladana
wa jami'a talamidina wa talamidatina wa jama'iyatina min ahli ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min asy-syarr. Barik lana fi umrina wa ta'atina wa amalina. Ya Allah, Allahumma idza bikita wajah bi rahmatika arhamar rahimin, bi rahmatikar rahimin. Yassir lana umurana, yassir kulla muassir umurana, wa yassir muradana bi fadlikal wasi', innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ikhtim lana bi husnil khatimah wa amalin shalihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar. Ya Aziz ya Ghafar, walhamdulillahi rabbil alamin. Enten sing kantun nggih menika kanggo santri utawa alumni sing iso nukang wis siap do hubungan karo guru Bedi. Wis ki menku sida kae nuntuk ki ngecor rampung dana wis enten arep nambahi ditampa. Tundandarane dana wis ana arep nambah ora ditampa. Isih ditampa dana. Dana wis ana sing do siap do iso duweni jadi arsitek pembangunan ya dibayar lah, orang khawatir kadang kunjung omek karena dibayar, dibayar, bayar sing bayar rupa itu sana tulisannya lu khawatir orang dibayar dibayar, bayar mentan dadi orang ukur sesak sesuk sesak sesuk orang sido sido dana wis pun kula kinten cekap semanten kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten kita pungkasi hadan Allah wa iyyakum majma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.